Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidil mursalin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala darbihi ila yaumil qiyamah, amma ba'd. Bapak takmir kang mulya, jamaah salat subuh mushola An-Nur, Masjid An-Nur nggih, ingkang mugi Allah rahmati kita sedaya. Alhamdulillah, enjing menika kita saged melaksanakan ibadah ingkang luar biasa, nggih menika salat subuh berjamaah ingkang Nabi nate ngendika diriwayataken Imam Muslim, man sholal isya'a fi jama'atin ka'annahu qoma nisfal laili. Sinten tiyangipun sing lampahi salat isya berjamaah kados-kados nglakoni salat dalu setengah wengi. Mun nate salat setengah wengi. Setengah wengi jam 12 apa jam subuh niku. Wa man sholal subha fi jama'atin, lan sinten sing lampahi salat subuh berjamaah ka'annama sholal laila kullahu, tiang wau ganjarane kaya-kaya wis bareng lampahi salat dalu sewengi muput. Oke, alhamdulillah kita saged salat subuh berjamaah ditampi Allah ini pahalane padha karo salat sunnah tahajud sewengi muput. Ugi Nabi ngemutaken man shalla subha fahuwa fi dzimmatillah. Sinten sing gelem salat subuh niku tiyang wau dijamin ditanggung dening Allah Subhanahu wa taala. Ugi kita bersyukur selain menika kita lajeng saged duduk-duduk mugi-mugi kangge nambah iman. Kados ingkang para sahabat sering ngendikaken, hayya najlis sa'atan nazidu imanana. Monggo linggih sekedap kangge nambah iman. Shalawat wassalamu ala Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ugi keluarganipun, sahabatipun lan pendherekipun kang setia ngantos dinten kiamat. Jemaah sekalian, tema kita ing enjing menika adalah tauladan Nabi dalam kehidupan berkeluarga. Kita niki termasuk tiyang kang sangat bersyukur diparingi Allah agami ingkang lurus, Islam ingkang jelas sumberipun, orisinil. Al-Qur'an niku ori nggih. Saniki kan kathah barang KW, lan niki ori. Allah jamin, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Niku ayatipun nggih surat Al-Hijr ayat 7 niku wonten klentun niku. Kami Allah yang menurunkan az-zikra, yaitu Al-Qur'an, wa inna lahu lahafizun, dan kami Allah sing njaga Al-Qur'an niku wau. Mila niki agama kita Islam sing diridhoi Allah, wa raditu lakumul islamah dina, dan kami ridho Islam itu agamamu. Dan sumbernya jelas Quran orisinil, tidak akan bisa diselewengkan. Lan bukan hanya itu, tapi
contohnya pun jelas. Jadi agama kita niku sumbernya jelas, contoh pelaksanaannya jelas, juklak juknisnya jelas kan cara ini. Nggih menika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tiang Islam niku tinggal piye to Nabi? Rampung niku. Nika mila Allah ngendikake a'udzubillahi minasyaitonir rajim laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Dan nek derek Nabi niku kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Nek sira tresna maring Allah ikuti aku Rasulullah, nek sira ngikuti Rasulullah mengke yuhibbukumullah, bakal mendapat cinta Allah dan mendapatkan ampunan dari Allah taala. Mila jamaah sekalian, tiang Islam niku kedah mempelajari pripun to Kanjeng Nabi. Nah, tinggal kita pengen apa? Oh, hidup sehari-hari. Ini contoh Nabi. Pripun Kanjeng Nabi anggene sare, anggenipun napa ibadah wudune pripun. Mengke pengen tahu Kanjeng Nabi dalam ekonomi. Nah, kita bahas bagaimana Nabi dalam mengatur ekonomi. Pripun Nabi dalam berpolitik, mengatur negara. Kantun kita membaca bagaimana Nabi dalam memimpin negara. Dan niku kitabe mun wonten kantun diwaca. Diwaca iki. Wonten misale nek sing dadi panglima TNI misale kantun maca Ar-Rasul Al-Qaid, Rasul sang pemimpin perang. Niku ada bagaimana seorang pemimpin pasukan. Mungkin nek wonten sing pengen manajemen kepemimpinan Islam, buka bukune nek sing Indonesia karya Syafi Antonio niku wonten tentang manajemen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wonten sing dadi guru, nah tinggal maca Ar-Rasul Muallim, nggih piye Rasulullah dalam menjadi guru. Semuanya ada alhamdulillah. Niku kadose mboten wonten tokoh sing selengkap Kanjeng Nabi dalam memotret seluruh sisi kehidupan. Nah, enjing menika kita sekedhik ngemutaken tentang sisi-sisi hidup Nabi sebagai kepala rumah tangga, sebagai pribadi dan kepala rumah tangga. Karena pribadi ini mempengaruhi rumah tangga. Jemaah sekalian, nggih niki singkatipun Kanjeng Nabi menika punya sebagai seorang kepala rumah tangga niku memiliki karakter-karakter yang bagus sehingga mimpinnya yang terus bagus. Ingkang pertama Kanjeng Nabi niku suka memudahkan urusan, baik urusan napa kemawon terus urusan rumah tangga. Mila Nabi disifati Ibu Aisyah radhiyallahu anha ma khayyira baina amrayni. Kanjeng Nabi tidak disuruh milih dua urusan illa kecuali khayyara aisaruhuma, mesti milih yang paling gampil. Nah, malam selama tidak dzamban isman, selama tidak perkara yang berbuat dosa. Jadi Kanjeng Nabi niku suka memilih yang mudah, suka memudahkan. Sampai Kanjeng Nabi bahkan menghasung kita untuk bersikap mudah dan gampang. Nabi ngendika innallaha yahrumu 'alan nari wa tuhramu 'alaihin naru. Allah mengharamkan orang itu masuk neraka dan neraka diharamkan dimasuki orang itu. Sinten niku? Kullu qaribin hayyinin sahlin. Kullu qaribin hayyinin layinin sahlin. Setiap orang yang berkarakter qarib, dekat. Hayyin layin, lemah lembut. Sahlin, mempermudah, mudah. Nah nikilah ingkang Kanjeng Nabi lakukan. Mila Kanjeng Nabi sangat dekat dengan keluarganya. Sesibuknya Nabi sebagai seorang nabi, pendakwah, kepala negara, gitu Kanjeng Nabi ini kan
lengkap, jadi kepala rumah tangga, kepala negara, kepala pasukan perang, semuanya wonten contonipun. Nah, Kanjeng Nabi niku qorib kali keluarganipun. Mila jenengan nate mireng cerita, Kanjeng Nabi kan nate salat niku sujude dangu sanget. Sampai para sahabat itu ngira wah Nabi lagi angsal wahyu. Setelah selesai salam pada tanglet jeung Nabi, wow wonten wahyu napa? Lho kenapa? Kok sujude dangu sanget? Jebule napa? Iki mau putuku lagi nunggangi aku. Aku ora mentolo menyakiti hatinya ben sak puase sik nunggangi punggungku. Niki Kanjeng Nabi nggih yang luar biasa, tapi kepada keluarganya sangat dekat. Sangat dekat sampai dolanan kali napa punggunge Kanjeng Nabi. Begitu pula putunipun Umamah binti Abil As niku putu perempuan niku nek Kanjeng Nabi salat digendong, engko rukuk diletake gendong malih niku sampai mekaten Kanjeng Nabi niku. Profil mbah bapak sing deket kali keluarganipun. Nah niku karena panci Nabi mengasung qoribin hayyinin layinin sahlin, memudahkan urusan. Mila monggo kita berusaha dalam hidup niku berusaha memudahkan urusan gampangan. Contoh lain apa? Suatu ketika Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tanglet jumat Ibu Aisyah. Aisyah esok iki lauknya apa? Ibu Aisyah ngendika wontene namung bawang jeung Nabi. Ya Rasulullah, wontene cuma bawang. Nabi langsung ngendika khairul idam, sak enak-enake lauk iku ya bawang. Nika luar biasa gampang gitu. Nek kita nggih Pak nggih dadi wong lanang tak napa Bu? Bawang. Ya wis tak ring pasar Pengging sih, ngono tuku ring warung ora gelem makan bawang. Niki saking Kanjeng Nabi itu mempermudah urusan, mudah orangnya, ndak ada apa-apa bawang ya gelem kersa. Isuke oleh tanglet ana saiki apa Aisyah? Wontene toya pethak Kanjeng Nabi. Ya wis tak poso. Penak men ngoten iki Pak, Ibu nggih. Niki luar biasa. Karakter Kanjeng Nabi niku sahlun, luar gampang tenan. Reng ngurusi ora repot nggih. Padahal niku Nabi Allah ingkang paling mulia, tapi mudah urusannya itu. Nah, urusan dunia ini Kanjeng Nabi sangat memudahkan, tidak bersulit, nerima apa anane di keluarga sak wontene di napa mboten nate Kanjeng Nabi niku modo dedaran panganan mboten nate. Sak onone didahar nek rak kersa nggih mendel mun ngoten niku Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mugi kita saged ngikuti nggih, terutama bapak-bapak nggih Pak nggih. Karena nek sing masak kan ibu. Masak kaya ngene rasa ngono nggih. Diterima. Niki sifat Kanjeng Nabi dalam kehidupanipun. Nomor kalih penyabar. Niki Kanjeng Nabi kan gesangipun niku kathah sing dadi pembantu Nabi. Wonten Anas bin Malik radhiyallahu anhu, wonten sinten niku Rabi al-Islamiyah niku do remen khidmat kangge Kanjeng Nabi. Nah, sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu niku khidmat Nabi niku sedasa taun. Awit umur 10 tahun ngantos 20 tahun niku khidmat Kanjeng Nabi. Yus njupuke sandale, njupuke toya wudu. Pokoke dikongkon-kongkon ngoten nggih. Seneng niki niku khidmat Kanjeng Nabi. Nah niku nek cara saiki mulazamah kali Nabi. Nah, Anas bin Malik radhiyallahu anhu ngendika, aku iki
Bantu Kanjeng Nabi 10 tahun. Ora pernah sepisano duka maring aku. 10 tahun kerja Nabi, tidak pernah sama sekali Nabi marah. Pernah sekali ngendikane Anas, aku lo niku dikengken Nabi tumbas ngambil sesuatu, tengah dalan cah cilik-cilik oke ngundang aku, akhirnya aku lali, aku melu dolanan. Kanjeng Nabi kesuwen, akhirnya Nabi medal, kemudian lihat saya main cuma diingatkan sambil senyum, tidak marah. Nikilah karakter Nabi yang sangat penyabar, boten gampang emosi. Suatu ketika Ibu Aisyah niku cemburu karena Kanjeng Nabi pas nembe kempal-kempal kali sahabat ten dalemi Ibu Aisyah dikirimi makanan dene madune Ibu Aisyah. Nggih menika Sofiyah binti Huyai radhiyallahu anha. Sofiyah ini terkenal istri Nabi yang paling pinter masak. Nah, karena diparingi mangkok makanan, Aisyah panas atine. Niki normal nggih, normale napa wanita cemburu kali madunipun karena Kanjeng Nabi niku kan garwane songo nggih, songo. Dan niku kadang-kadang ana blok-blokan saling cemburu ngoten. Nggih niku wajar. Kok kata to garwane nggih sebab zaman riyin niku Pak Bu. Garwa niku rata-rata mboten wonten setunggal. Ana sing 10. Nabi Sulaiman garwane pinten? 100. Nabi Dawud 99 garwane. Nah, kemudian Islam datang batesi ojo kokean maksimal sekawan nggih, masna wa thulatha wa ruba. Jadi dulu niku Islam datang tuh malah batesi. Karena zaman riyen garwa niku ana sing 10, 100. Nggih kaya raja-raja Jawa mungkin juga duwe selir kathah ngoten niku lho riyen. Lah ten Islam dibatasi ojo oke-oke maksimal sekawan. Nah, khusus Nabi karena Nabi niku garwane wis kadung garwa mboten pareng dicerai, akhiripun khusus Nabi dibolehkan 9 sampai 11 kali 11 niku khusus Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, sing sahabat-sahabat sing di istri 10, pripun Kanjeng Nabi niki 10? Ya sing 6 pegatan ngoten niki. 4 wae. Lah kadang sakniki zamane zaman napa beda, dadi nek ana di garwa loro dianggap serakah ngono ya. Padahal ini jane termasuk membatasi. Niki sepantes ngertos kok Islam kok membolehkan nikah 3, 2, 4 niku bukan anu, tapi malah membatasi karena zaman riyen nikah niku kuwatah sanget. Nah, Kanjeng Nabi ketika itu Ibu Aisyah duka langsung mangkoke ditumplekke ning ngarepe wong kathah niku wae. Dadi ngamuk-ngamuk ning ngarepe wong kathah. Nggih. Niku nek tiyang jalare ora sabar, langsung di unyet-unyet nggih, ora sopan anu ngoten iki. Ning gone wong akeh, tapi Kanjeng Nabi ngertos niki Ibu Aisyah nggih pancen tesih enem. Nabi Ibu Aisyah kan nikahipun yuswa 9 tahun nembe kemarin Nabi. Nah, Nabi sedo niku Ibu Aisyah nembe yuswa 18 tahun. Berarti nek wong kene 18 tahun malah dereng nikah nggih, lagi lulus SMA nggih. Niku zaman Nabi pun janda niku. Karena ini spesial Ibu Aisyah niku panci dipilihke Allah kangge Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Ibu Khadijah wafat. Ibu Nabi niku ngimpine dikirimi bungkusan gede dibuka nih sini Aisyah. Beberapa malam ngimpi terus akhirnya dinikah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lho napa kok nikahi wong si enom? Ternyata diantara napa jenenge hikmahipun Ibu Aisyah niku cerdas. Akhiripun urusan rumah tangga niku hadisipun sing kathah meriwayatkan nggih Ibu Aisyah radhiyallahu anha.
Sehingga Kak Ibu Aisyah niku ahli hadis, ahli pengobatan, ahli macam-macam fikih, sehingga jadi salah satu dari 7 ulama terkemuka Madinah. Niki hikmahipun Allah maringi istri Ibu Aisyah yang ternyata sangat cerdas dan pinter, sehingga akhiripun banyak hadis Nabi ingkang tidak hilang, karena urusan keluarga kan sing ngertos mesti garwanipun. Nah, Kanjeng Nabi dalam bersikap Masya Allah sangat bijak. Kanjeng Nabi mboten ngamuk-ngamuk, tapi ngendika dumateng para sahabat sing mirsani, ya dimaklumi ya ibumu lagi cemburu. Ngoten mawon. Terus ngendika Aisyah, ayo iki digenti sing diparingke Sofia. Jadi dengan cara-cara yang tenang, akhiripun kehidupan keluarga Kanjeng Nabi niku riak-riak kecilnya niku mboten terlalu gede ngoten. Mila para bapak niki nek pengen nderek Nabi ngoten niku Pak kudu sabar nggih. Ibu-ibu niki kan kadang-kadang lebih gampang emosi tinimbang para bapak. Nek napa? Karena ibu niku kathah perasaanipun. Nek bapak kudune kathah logikanipun. Lah nek bapake melu-melu perasaan gampang emosi ya remek nanti keluargane. Perang terus nggih. Nah, ketahipun kados Kanjeng Nabi saged memahami kondisi para istri yang kadang-kadang capek, kadang-kadang butuh perhatian. Niku Kanjeng Nabi sangat sabar, perhatian dhumateng keluarganipun. Ampun nek ibune lagi kita keng kerja, ibune cerita perkara-perkara sing mungkin kita bagi laki-laki nggak terlalu penting nih Bu nggih. Cerita ayam mlebu omah misalnya. Cerita napa. Nah, bapak nggih kudu sabar niku panci kebutuhan ibu-ibu tuh kudu ana sing ngrungokke cerita nggih Bu nggih. Niku nek wis dirungokke seneng Pak, aja lagi duit wis seneng niku. Niki napa suasana keluarga ingkang tenang niku ketika bapak saged bersabar, tidak mudah emosi. Mila Kanjeng Nabi ngemutaken banget dumateng para tiyang jaler, khairukum li ahli. Wong sing paling apik ing antare sira para tiyang jaler, sing paling apik sikape dumateng keluargane. Ciri lelaki terbaik itu bukan sing ahli podium tok, mboten sing dadi pejabat, mboten sing duwite akeh, tapi sing paling bagus sikapnya kepada keluarga, itulah lelaki terbaik menurut Kanjeng Nabi. Khairukum li ahli. Wong sing paling apik ing antare sira kabeh, sing paling apik sikape dumateng keluarganipun. Jemaah sekalian, salajengipun Kanjeng Nabi ugi sangat perhatian kepada kondisi keluarganipun. Buktinipun nampa perhatian dalam segala hal. Ibadah misalipun. Kanjeng Nabi niku ngantos putrinipun sampun berkeluarga. Niku tesih perhatian masalah ibadahipun keluarganipun. Dalu-dalu Kanjeng Nabi ngetok-ngetok pintune Fatimah radhiyallahu anha. Ali, Fatimah, bangun. Wis wayahe tahajud. Ya Kanjeng Nabi perhatian dumateng urusan ibadah keluarganipun. Ugi Nabi nyemangati para keluarga, rahimallahu imro'an. Allah merahmati, Allah tresno maring tiyang ingkang tiyang jaler ingkang qoma minal laili, bangun malam. Fasolla rakaataini, kemudian fasolla lail, kemudian dia salat malam. Rahimahullah Quran qoma minal laili, Allah merahmati tiyang ingkang bangun malam, fa aiqadha ahlahu. Lajeng bar niku bangunke
keluargane, bangunke istrine, bangunke anake, terutama istrine. In abad nek istrine lagi males nadija fi wajhal ma sampai diciprati karo toyo. Niki Allah merahmati, niki menunjukkan kita diasuh dening Nabi dan Nabi tentu sudah merasakan supados kita saling mengingatkan dalam masalah ibadah pada Allah. Keluarga niku akan tenang apabila ibadahnya beres. Nggih, kita yakin keluarga niku tenang, termasuk rezekine lancar, nek ibadahe beres. Kok ngertos? Lah, nate Allah ngendika dalam hadis qudsi. Ya ibadi, tafarragh li ibadati amla qalbaka ghinan wa yadaika rizqan. Nabi nate diriwayataken saking Allah hadis qudsi, ya ibadi wa para hambaku, tafarragh li ibadati ibadah sing tememen maring ingsun Allah. Amla qalbaka ghinan, mengko atimu tak paringi rasa cukup. Niki nek cara bahasa akhlak niku atine diparingi Allah qanaah. Niki rezeki sing kathah sanget niku. Karena nek ora duwe qanaah, akeh pun kurang. Contohnya sinten? Nggih para koruptor niku, gitu. Para koruptor niku miskin apa sugih niku? Sugih-sugih, tapi ora cukup-cukup. Kurang sih korupsi terus ya. Karena apa? Atine ra duwe rasa cukup. Karena ibadah ora beres niku mesti. Tapi nek tiyang niku ahli ibadah dekat karo Allah niku mengki Allah paringi napa amlak qalbaka ghinan. Cukup niku nek diparingi qanaah niku keluargane enak. Nggih wae terus Kanjeng Nabi ana apa Aisyah bawang jeneng Nabi ya wis sak enak-enake lauk ya. Niku kan karena qanaah gitu. Qanaah atine sehingga tenang. Lah nek ra ndek qanaah wis duwe apa wae kurang, tengkar kurang terus niku ora penak. Wa ya daika rizqon, nek sira ibadahmu tenanan engko tanganmu tak paringi rezeki. Wala tubaidni, aja ngedohi ingsun Allah. Amlak qalbaka faqron, nek sira ngedohi Allah mengko atimu tak paringi faqron, rasa miskin, ora cukup. Najan duwe akeh tapi ora cukup. Akhirnya mau korupsi, ngapusi demi untuk meraih dunia, ndak pernah puas. Tiyang niku nek edan donya wala apa nggih, mboten puas hatta yamlau famahu turab. Ngoten ngendika Kanjeng Nabi. Wong iku puase nek mulutnya, tutuknya wis mangan tanah. Menampun sedo, mati lagi puas nek tiyang edan donya niku. Nah, mila niki aja ngerti ingsun Allah, atimu engko mari ora pernah cukup. Wa yadaika suhlan, sibuk ngurusi dunia, sibuk ngurusi mungkin perdagangan, ngurusi kerjaan, tapi mboten nate siap-siap ngurusi modal kangge persiapan nek mbon sedo. Nauzubillah min dzalik. Mila niki napa ibadahe ditenani, mila Kanjeng Nabi perhatian banget dumateng ibadahe para keluarganipun ngantos ibadah dalam urusan sunnah pun diperhatikan. Bahkan nek masalah ibadah keluarga pribadi Kanjeng Nabi niku dahsyat. Nggih. Nate Kanjeng Nabi salat ten daleme garwanipun naminipun Maimunah radhiyallahu anha. Terus salat tahajud sing nderek niku sepupune isih cilik umur 7 tahunan lah, namine Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Cerita Kanjeng Nabi niku salat malam ning maca Al-Fatihah, nek maca Kanjeng Nabi nek maca Quran niku mboten cepet-cepet tapi terputus-putus. Maksudnya per ayat alhamdulillahi rabbil alamin mandek. Mboten alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin mboten ngoten nggih. Tapi berarti kan mereng maca niku napa tartil.
Lah Kanjeng Nabi nek maca Quran niku nek tahajud niku nek ana ayat surga ndonga se nyuwun surga. Nek ayat neraka ndonga pelindung dari neraka. Dadi macane tenang. Nah, bar maca Fatihah, Ibnu Abbas cerita Kanjeng Nabi lajeng maca surat Al-Baqarah. Dadi salate Al-Baqarah niku rak 2 juz setengah nggih Pak nggih, meh 2 juz setengah. Diwaca tartil gandeng cah cilik nggih. Wong kita mau nek makmumi wong Al-Baqarah mungkin ya ora kuat gitu. Niki cah cilik umur 7 tahun, ya rada ngulat-ngulat kesel. Suwe men ngoten nggih tapi karena karo Nabi ora wani. Nah, ternyata bar Al-Baqarah wis seneng alhamdulillah rampung. Jebule ditambah Ali Imran. Ya terpak Ibnu Abbas juga rada kesel karena kesel awake kan cah cilik wae si alim. Ternyata bar Ali Imran rampung ditambah Anisa. Jadi sekali ngadeg qiyam jumeneng berdiri Kanjeng Nabi niku macane Al-Baqarah, Ali Imran, Anisa. Berarti sekali sak rakaat iso 3 jam niku gitu. Kira-kira nek kita tiru kuat mboten iki. Bubar kabeh nggih. Nggih, niku betapa Kanjeng Nabi niku reng ibadah, reng ngisi keluargane ibadah niku serius. Nyontoni ngejak jamaah kecil-kecil ten griyane niku ngoten niku. Nggih, monggo kita nderek Nabi sak kuat-kuate nggih. Mila Nabi ketika sadidu wa qaribu. Nek iso ya blek, rek iso ya sak kuate nyerak-nyerak Nabi. Nek Kanjeng Nabi 3 jam ya mungkin kita pinten 30 menit ngoten nggih. Tapi sak kuat-kuate ra kuat ya sak rakaat witir ngoten nggih. Kanjeng Nabi niku memudahkan wae sesuai kemampuan. Kanjeng Nabi kan intine pun nek sing dilarang jauhkan. Nek perintah Nabi niku lakukan semampumu kan sama. Terutama nek sunah-sunah nek wajib ya kudu dilakoni kabeh. Niku jamaah sekalian masalah ibadah Kanjeng Nabi napa jenenge sangat perhatian. Dalam hal lain juga Nabi perhatian. Wow, Kanjeng awal-awal nek jatah sugih kok ya iso sugih ngoten. Jenengan nek golek mantu niku sing penting aja nggo mobile, tapi salate piye ngoten. Ibadahe pripun kan niku mengke sing ndadoske keluarga niku aman. Niki kan putri kan meh dikeke wong niku kudu jelas ya sing nampa niku. Tiyang niku nek ngerti agama, saleh. Insyaallah mboten bakal nglirwake garwane. Misale ora terlalu cinta niku ora wani nglirwake karena niki amanah saking Allah. Nek cinta apa meneh tambah diperhatikan. Niku nek wong saleh. Nek ora saleh, nek awal-awal diseneng-senengi, nek wis suwe dikaploki. Nggih, kaya wingi critane ten media sosial niku. Niku ngoten, mila nek golek mantu ya aja sing penting duwite akeh, gajine akeh, tapi sing penting niku imane piye. Karena niki tugas keluarga niku sing penting niku ku anfusakum walikum naro. Nah, soleh lek miskin piye Mas? Kok mangani apa? Rezekine sing ngatur Allah. Iya kunu fuqara yughnihimullah. Nek lagi do miskin-miskin, engko Allah bakal mengkayakannya. Niku butuh yakin to ini, butuh yakin. Jemaah sekalian, lajeng akhiripun nikah. Kok nikah wau napa? Ditampi. Sing putrine masih ngendika, "Pak, nek niku sing lamar Nabi najan kangge sinten kemawon, siap lah niku golek berkah perintah Kanjeng Nabi." Akhirnya ditampi dan terjadilah pernikahan. Niku perhatian Nabi dumateng meskipun sampai Rabi'ah wangsul niku malah wajahnya niku sedih. Kanjeng Nabi tanglet, "Oh, lho apa ditolak Rabi'ah kok sedih awakmu?" Ditampi jeung Nabi. "Lah kok sedih?" "Nggih niki masalahe kula bingung jeung Nabi. Bingung piye? Mboten gadah modal." Jadi menikah ra duwe modal. Wah, akhirnya Nabi perhatian wale. Sahabat-sahabat kalian, sahabat-sahabat semua, ini saudara kalian ini Rabi'ah mau nikah, butuh dibantu. Yo sapa sing bantu? Wah, akhirnya kula gandum jeung Nabi. Wis kula mendo, kula tak sedekah tanah,
kula sedekah omah, akhirnya bar niki dadi wong sugih, duwe omah, duwe tanah, bantuan para sahabat niku. Masyaallah. Nikilah Kanjeng Nabi, tipe tiang yang sangat perhatian kepada keluarganya. Jemaah sekalian, Kanjeng Nabi ugi lembut dalam berkomunikasi, tegas dalam prinsip. Niku Kanjeng Nabi. Misalipun nggih, ketika para garwane Nabi niku nyuwun tambahan nafkah. Karena sering perang, sering entuk ghanimah, sudah hidupnya sudah banyak yang enak, para istri Nabi pengen meningkatkan pendapatan. Niku mboten salah secara normal nih, karena Nabi istilahnya kan pemegang kunci-kunci perbendaharaan harta kaum muslimin. Tapi Kanjeng Nabi berprinsip pengen ngajari keluarga itu jadi contoh orang-orang yang zuhud kepada dunia. Karena itu prinsipnya Nabi tegas. Najan cinta istrinya, Nabi tegas. Milo ketika niku Nabi terus uzlah ninggal ke istrinya, kemudian satu persatu dipanggil. Aisyah dipanggil. Aisyah, nek awakmu pengen dunya tak paringi, tapi engko kita cerai. Nek pengen karo aku nyurip sanane. Musyawarah karo bapakmu, milih sing ndi. Panggil kabeh sembilan istrinya. Wabeh garwane sadar berarti dadi istri Nabi kudu siap-siap hidup zuhud, akhirnya do sepakat mboten usah musyawarah Kanjeng Nabi, milih jenengan mawon. Ini contoh Kanjeng Nabi tidak kemudian loyo atau mungkin sebagian kita nggih. Garwane merajuk, Mas, wis suwe ring keluarga kok montone cuma Honda, Supra. Sing nom-nom wis Nmax. Piye carane lah. Niku ora kuat akhire wis ubet mbuh halal mbuh haram ora diperhatikan. Nek Nabi mboten ngoten niku. Nikilah Kanjeng Nabi mampu mendidik keluarga ingkang zuhud kepada dunia sehingga luwih menting ke akhirat tinimbang dunia. Niki termasuk modal penting kangge berkeluarga. Piye carane hidup kita sekeluarga niku hidup yang betul-betul uripe mentingke urusan akhirat. Mboten cuma mikirke urusan dunia dipikir kanggo golek akhirat. Nikulah Kanjeng Nabi mila ketika Nabi mun sedo niku menjadi kebiasaan para ibu-ibu muslimin, Ibu Aisyah nanti dikirimi pinten nggih ratusan dinar uang dari Khalifah Muawiyah niku langsung dideleh tampah diundang wong miskin buage-bage kabeh sampai entek des. Sing bantu cerita Ibu Aisyah, mbok disake kedhik niki kita kan poso ora duwe buka. Wah, kira ngelingke jak tadi lali entek kabeh kisan. Sek mengani karena Kanjeng Nabi nyontoni ketika gesang niku salat asar langsung kondur bar ora dikir sik, sahabat kaget biasanya dikir Nabi. Sahabat niku wangsul, mau ki aku eling. Ning omahku isih ana emas sak batang. Aku ora pengen emas iku nginep ning omahku. Dadi Nabi niku hidupnya itu kanggo napa jenenge persiapan akhiratnya luar biasa. Dan membekas kepada para istri Nabi, keluarga Nabi menjadi karakter keluarga yang seneng berjuang untuk Islam. Nah, mungkin kita saged napa jenenge menauladani gitu. Jadi keluarga akhirat, keluarga ingkang bekerja di dunia untuk kepentingan akhirat. Mboten keluarga yang sekedar menikmati dunia toh tapi melupakan akhirat. Kita diperintahkan oleh Allah wabtaghi fima atakallah daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Carilah dengan yang Allah berikan kepadamu, mungkin harta, ilmu, macam-macam itu untuk apa? Golek akhirat. Golek ridhone Allah. Ya tapi aja lali bagian muning dunya ora apa-apa, duwe omah, duwe motor, nek perlu mobil, sing penting aja sampai lali urusan akhirat. Nikulah sekedhik profil gambaran keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam
Terakhir niku Kanjeng Nabi juga perhatian masalah rekreasi keluarga. Mila Kanjeng Nabi ketika napa habis perang niku sahabat dikon maju kabeh, lajeng ngendika dumateng Ibu Aisyah, "Ayo saiki kita lomba pelayon." Ini lomba pelayon, Pak. Awake dhewe mon mboten nate nggih pelayon kali garwane. Kanjeng Nabi nyempat-nyempatke. Artine niki napa rekreasi niku perlu. Nggih ora usah ado-ado dijak ring ngendi lah, ring apa pengging caket iki, Pak. Oke, ada masa-masa rekreasi fresh gitu loh untuk ngobrol santai niku ternyata dalam hidup keluarga ini perlu kados Kanjeng Nabi lakukan sebagai bagian dari kehidupan berkeluarga yang ojo keluarga kon masak terus kon kerja ning omah bapake rekreasi dhewe karo kantore misalnya ibune ra pernah jak rindi niku ampun terjadi. Mekaten kira langkung sedikit profil gambaran keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam ingkang diisi dengan kelembutan, ibadah yang serius, pendidikan kezuhudan, perhatian yang baik kepada istri, anak bahkan yang membantu niku semua menjadi profil Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mestinya menjadi juga gaya hidup kita karena Nabi niku tauladan kita. Misalnya wong Islam niku wis gelem niru Nabi wis masyaallah nggih, donya iki sini apik kabeh. Niku insyaallah. Kata sekalian, mungkin manfaat sekedhik saking kawula. Kula akhiri langsulaken dumateng Bapak Parantocara. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gua